supporter niki, Pak. Lali aja lali. Pak, nyun sewu kula senggak nggih, Pak. Ali niki sulih kula aja dianggep sepele malah kaya bal-balan. Pak, lah kula pundi, Pak? Pak. Pak. Mas, lah kula pundi? Alhamdulillah rumangsamu ki 1 juta nek tanmo iki ya ora iso 1 juta. Kula mboten melu amung ati tansah deli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu karo anom Surata kacek sithik. Wah, sae jenengan, Pak. Sae jenengan saestu. Nggih. Jenengan mengko. Sae jenengan sawerse. Lho, kula janjane ning golek saweran kados jenengan. Oh, nang Mandaran. Putih, Pak. Putih ya. Ketok-ketoken kewala. Lah. Nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula monggo Mbak Dawahipun apa? ali-ali Once. ali-ali ini menika kula pasrahke panjenengan. Ngaten. Matur nuwun Mas. Nun nggih matur nuwun pun Pak Jasno nggih matur nuwun kanthi sanget dono swanten. Jasman. Pak Jasman, matur nuwun salaman seto Dik. Nggih, matur nuwun kanthi sanget sampun. Matur nuwun nggih Pak Jasman. Matur nuwun sanget nggih Pak Jasman nggih dono swantenipun kula wau. Matur nuwun sanget nggih Pak Jasman nggih. Nggih, dono swanten nggih. Mugi barokah nggih. Matur nuwun Pak Jasman nggih. Monggo katasaken ali-ali. Ngagem ali. Hey! Ayo yo.
Saking ngopo? Hah? Oh gak apa-apa Pak. Pak Jasman mau lo, Jasman. Pak Jasman. Ah ya Allah piye iki niki lomo-lomo ya Mas. Luar biasa. Lomo-lomo. Pripun Mbak? Seneng. Nggih nggih, cucuk kok Karanganyar. Iya. Iki yo cucuk. Mereka diwaos rumiyin nggih. Nggih. Minta lagu, mboten angsal. Iki angsal kok ya nggih. Wonten lagu setunggal Saping Gunung pun jenggelengaken, wonten Gubuk Asmara ditujukan untuk tuan rumah dari Bapak Haji M.E. Sutrisno nggih saking Jakarta. Matur kanthi sanget bebingahipun 50.000. Nggih. Iki ana tulisane lho. Bonus 50.000 mboten sah didum kalih cacah yoga. Heeh. Nggih. Disedekahke kemawon kangge anak cacat meripat. Amin. Oh ngono iya. Nah ngono ya. Tabungannya tambah ya sapa so. Ya. Pilihan slogate koncoku kae to. Matur nuwun Dik. Yunita sampun kacaosaken menika saderengipun